nyinggakno kesalahan sampeyan niku hukumnya wajib. Makanya sampean bikne kerja keras, terpaksa sampai mokel. Apa mokak posone sampean. Sengidan. Aku iki gak kuat lagi. Wis tak sengidan ndok kamar, tuku es campur atau apa ngono. Iki nek gak kuat temenan lho ya, tapi gak kuat iku titenane mari zuhur. Mosok ke jam 7 gak kuat. Mari zuhur, iku pantes gak kuat. Mari beduk. Mari asar iku pantes gak kuat. Opo jam 7 dah kok wis marung iki ora gak kuat iki sengaja iki berarti. Wis sampean kepeksa gak kuat poso, mokel sampean sengidan. Aja sampe ono ngoro. Aja sampe wong gak poso tambah nyeker rokok mlaku-mlaku ya. Ampun ngantos. Sampean sengidan ya. Terus engko metu teko kamar ya gaya ya lambene sodo apa garing ngono. Cah ngelak cah gaya ngono. Jadi sampean tetep menghormati bulan puasa.